agung ngaluhur Kanjeng Sri Narapati Raja kang abal ratu kontak wota maning waladala Raja Manik sejati ning alam ingkang tinut ing jagat Paman Patih Mantrayaksa kawula nuwun wonten timbalan ingkang adawa anak Prabu Sasrawindu amiji dumateng ingkang paman ing kepatihan Paman nadyanto panjenengan ingsun Nyakrawati mbau dendha ngenyam kawibawan kemul kamukten mongko dadi ratu ana ing negara Sengkapura nanging aku ora bakal lali karo daratan tembunge para pinter lali sumber bakal ketiwasan maknanipun kados pundi aku bisa dadi ratu mblegedhu kaya ngene merga sih katresnane Kanjeng Rama Adipati Kangsadewa mongko wis manut sejarah lamun to Kanjeng Rama Kangsadewa kuwi disedani dening biyen bocah widara kandhang sing jenenge Kakrasana kelawan Narayana sing ripalungguhan iki wis dadi ratu ning Mandura lan Ndarawati Baladewa kelawan Kresna Mula kanggo srana ngangkat derajat kamulyan dadi anak sing pinter mendem jero mikul dhuwur marang wong tuwa. Utang wirang nyaru wirang, utang pati nyaru pati. Nanging nyuwun pangapunten. Menawa boten langkung prayogi bab menika dipun penggalih kanthi weninging raos nggih. Benjang menapa jagat menika tentrem menawi wontenipun namung les winales ten pinaten pramila saking menika lan mestinipun jengandika ugi sampun kula pawarta adol pangrungu bilih Ratu Ndarawati menika Narendra ingkang waskita prasasat kadi Jawata ingkang ejawantak langkung-langkung nata agung Mandura Prabu Baladewa menika sampun kondhang sampun kawentar Narendra ingkang kejem kliwat ukur. Kula mboten purun menawi jengandika mangke malah getun keduwung tembe wingkingipun nggih. Nadyan pinalana mlumpak rinanti medhot. Bumrape Sasrawindu tang wirang nyaru wirang tang pati nyaru pati. Aja kakean gunem sing tanpa guna. Mumpung ripalungguhan iki wancine barat riris budhalke Prawadyabala tumuju marang Ndarawati yen ngaten kula dherekaken
ana dongeng hentik-hentik si penunggu pateh nono penunggul apa dosane dosa ngungkulisa sama aja di ndak kewalat lah iya bener kandamu kakek kunting tangting brengo sak kepel jer diplintir wae aja nganti kowe mati tanpa aran ngaku sapa jenengmu ngendi omahmu pira umurmu apa agamamu randang aku tak tugel kulumu blangap-blangap paton ngucap lekno mripatmu jerengen gobokmu Senopati Ndorowati Satya Lesan Pura Raden Setyaki balik kowe sapa mburi saka negara Sengkapura kesete sesembanku Prabu Sasrawindu kumandhang garba kang dadi aranku kowe aja melu celeng boloten kebo latengen gage kowe nyimpang ngiwa utawa nengen dalan iki bakal anggo bacut goleki Ratu Ndorowati lan Ratu Mandura yen wis ketemu arep ngopo bakal krincung sikile bondo tangane tugel gulune yen cetha kaya mengkono kowe teka nang negara Ndorowati butuhmu ngarep waton Sulaya ora perlu kowe nyumbari marang sesembahanku sakloron malah ripalungguhan iki aku gawe Giri Sayembara karepmu kowe kena ketemu kelawan sesembahanku Sri Bathara Kresna lan Prabu Baladewa paton pinter nyempal baune Setyaki piye mangka anggrus rusa sumbar lindo katara bumi kunjing kumaluduk guntur ke asto si keparat murang tata kaya wong lanang jati maju kapara ngarasa
prawiran yati iki prajurit sakti tau tate tanding cito najan kadang dewa ora watak kanggo jati yuyudana serlamat yang ning Sumangkang amrun rusak ubar
Ah. Go. Itian. Oh. Hey. Ah. Oh. Ah. Oh. Hey. Oh. Ah. Yo. Hey. Ah. Ah. Oh. Itian. Oh. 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 Ah. Oh. Wah. Wah. Oh. Wah. Ah. Itian. Kokon bapake. Oh. Ah. Oh. Hey. Wah. Oh. Ah. Loh. Oh. Hey. Wah. Awas, hati-hati. Hey. Oh. Hey. Oh. Hey, hey, bo. Bo. Oh. Ah. Oh. Hey. Oh. Hey. Ah. What? Wait. Wah. Coba. Hey. Oh. Hey. Ah. Oh. Wah. Hey. Oh. Ya. Hey. Oh. Ah. Oh. Hey. Oh. Wah. Wah. Hey. Oh. Hey. Oh. Hey. Wah. Oh. Ah. Hey. Loh. Weh. Ah. Ah. Loh.
dawa. Iya. Opone sing dawa? Nggih, dawa. Parat. Hei. Ah. Loh. Hei. Loh. Oh. Hei. Ah. Ah. Hei. Oh. Ah. Ah. Hei. Hey. Raseksa kura kagiri-giri keng nyolir prapata abang kawelagar mangwing mungsuh aminta lawan anggrolir singona abdo latalah pucreng iblis laknat setan padha cek-cekan nyapa to mbok suarane gedhe ben jeneng iki perpindahan suara Bu. Iya iya Le, bapakmu kalah. Tak sawang wadyabala saka Sengkapura padha dadi gotongan katrajang wong Dwarawati. Sawangan iki patih Mantrayaksa. Janjur gelem minggat tak glundungi remuk balungmu.
Sikil opo? Woi! Wah! Hei! Wah! Wah! mawut kang katrajang ing dahana wadya angkep kaprabon prang kang abramarkata wah paman patih mantra yaksa nggih kados pundi Kula seneng nyawang sampeyan niki, Pak. Kula ngertos ketok lincah polahe, butane ketok yen asli sampeyan. kula kek lahir nggih buta nek asli-asli pripun Kula seneng ngerti jenengan kopro kaya ngoten niku. nggih niku berkopro musuh kalih Setyaki kula biasane musuh bojo kula nggih kula koprone ngoten niku Sampeyan niku nggih ning kula sawang sampeyan kok semune kasor ing yuda. nggih Napa kira-kira wong Darawati nika mboten mangcokot gulune? lek badhe nyokot niku pripun wong mrika polahe kaya kitiran mongko kula nipun mangap pun nglokor badhe nyokot ning mrika niku polahe kaya gangsingan ora gelem meneng nyokot niku penak yen sing dicokot niku meneng mrika polahe kaya kitiran Benten kali kula, yen kula malah seneng yen polahe musuh kula kaya kitiran ngoten niku. Napa mboten mang untal Malang? Ponorogo akeh untal-untalan ndadak ning Malang niku napa? Angel men. Cetane pripun? Kula kasor nyuwun pangapunten, Ger. Kula contoni perang iki. Aja mungsuh karo prajurit kroco-kroco niku. Kula golekane wong Mandura utawi wong Darawati Prabu Kresna utawa Baladewa. Badhe kula kencangen gon Mangbuktekne kula keploki saking kadohan.
Wah. Hei. Ah. Wah. Ah. Hey. Oh. Oh. Red. Hey! Oh, come here! Hey, hey! Purwoto, Jayawrata gerbuten aku. Sayuta mara saketi wuri. Ampian kaya wong ndelok rebutan kaya menjangan mati. Aja mung Setyaki. Nata Mandura Prabu Baladewa tandingono kridaku. So, iki Narendra Sengkapura, putra swargi Sang Baswara Kangsa, Sasrawindu sing dadi aranku. Karepmu gawe gendro gawe geger ana Ndarawati apa? Utang wirang nyarwirang tang pati nyarpati. Durung marem ramun aku durung bisa ngokop getihe Baladewa karo jenenge Ratu Ndarawati Bathara Kresna. Yen ngono kuwi njaluk Radawa umurmu, jarak karo Ratu Mandura njaluk teki Entraka jahanam kowe. Marah. Oh. Yep. Hai. Ah. What? Ah. Ah. Oh. What? Hey. Ah. Hey, hey. Hey. Anak. Mandek. Ngendel-ngendelke. Kaya ngono dipamerke ning Ndarawati. Maragake melek om pripatmu. Sawahan iki pusaka Mandura Kyai Senjata Nenggala. Sing wis glandang nyawane menungsa mayuta-yuta. Ripalungguhan iki rasakno luwih dhisik yen semune krasa enak oleh tanduk. Ah. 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 Wah. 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 Tatkala Narapa Kresna tantulus sanyakra ring Resewara Jahnawisutta ing jagat Dewa Bathara ya jagat Mangestungkara. Bener kang dadi dawuh pangandikane Bapa Jendawat. Lamun tori palungguhan iki menungsa sing mapan ana ing astana Gada Madana kene semune wis kelangan kiblat. Ing atase papan pakuburan malah kanggo srana maksiat. Wong sing gandrung kayungyun mendem karo gebiaring kadonyan sing yektine ora sepira ajine. Muga-muga Ratu Ndarawati iki sing duwe kemanden jajal wong-wong sing mungkar tak elekake.
sarta kawana dengrano tresing karsaning kun dening kanyut menawi boten lepat ingkang dados panyawang kula menika sesembahan kula Narendra Agung Ndarawati Sri Bathara Kresna sembah pangabekti kula kunjuk Gusti sungkem kula kunjuk sinuwun bekti kula kunjuk Kanjeng iya ndak tampa gawe bombong ing rasa Ruhanana kabeh para kawula yang mapan ana ing astana Gada Madana mara gage gatekna kang dadi gunemku urip ana ing alam donya kuwi aja nganti urip ning ndak baleni dawuhku urip ana alam donya kuwi aja nganti gayuh nganti toh pati yen sing ndok gayuh mau ora ana gunane tumrape wong kang mati mergo urip kuwi yektine mung sak kemprangan sak gebyaring kilat dene ingkang langgeng ya kuwi urip sak bubare mati apa meneh kanggo nuruti kanepson kowe njaluk tulung marang para luhur ingkang sumari ana ing kene merga para luhur ingkang seda mapan ana ing astana Gada Madana kene kahanane mulya apa rekoso aku kelawan kowe iki durung mengerti wong urip kuwi sing bener mung budidaya lan ndedonga dene dadine lakon ki mengko kepiye pasrahna marang pangeran ingkang maha urip lan manungsa kuwi aja sok samar karo uripe merga wong urip kuwi mesti wis dicawisi penguripan sapa to sing nyawisi penguripan ya kuwi Gusti ingkang maha urip tumindakmu ingkang nuruti mungkare karep banjur njaluk tulung marang para luhur lan bangsane jin setan yekti yen nganti kowe nyiwakake panembah marang Gusti banjur nyembah bangsane makhluk apa wae sak liyane pangeran kuwi mujudake dosa ingkang gedhe sing ora bakal antuk pangapura saka Hyang Agung. Lajeng menapa tiyang ziarah kubur lan nyekar wonten ing sarian menika mboten pareng to sinuwun. Yektine kabeh mau gumantung saka niat batinmu dhewe. Mula nyekar ana ing pakuburan sing bener ya kuwi kanthi srana ngucapake kalimahing Gusti. Nyuwune tetep marang pangeran supaya aluse ingkang sumari ing kene diparingi padhang lan dalan sing jembar. Diapura dosa lan lupute dipapanake ana swarga ingkang kebak mulya. Ya kanthi cara mangkono iku anggonmu mulyakake para leluhur lan kowe ora perlu kowe iki njaluk mulya waton uripmu kok rengga kanthi mulyakake wong liya anut agama kang rinasuk bakale uripmu uga dimulyakake karo sing gawe urip. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami Kanjeng. Ngaturaken panuwun sinuwun dene paduka sampun paring obor pepadang dumateng petenging jagat kula. Mboten nggih mboten langkung sendika ngestokaken dhaulan nyuwun pangapunten menawi patrap kula ingkang babar maksiat menika ngregeti mapan wonten ing astana Gada Madana. Kanca-kancamu perintahan kandhanana supaya sumingkir saka astana Gada Madana. Merga papan iki bakal ndak resiki, bakal ndak bangun lan aku kelawan
Koko Prabu Mandura bakal nindakake ibadah mapan ana ing kene. Yen nganti ana pawongan sing tetep ngumbar dosa, ngumbar maksiat ana ing kene, aja getun keduwun ing nampa pidana gedhe saka negara Ndarawati lan Mandura. Inggih Kanjeng.